dalum mak cange biong cange bak yu limbok. Limbuk kok limbuk. Nggih. Sik, iki ora kleru to kupingku. Mbak Yu limbuk kok limbok. Limbok. Piyayin ayu kaya ngene nek ngomongan kaya wong pilek ya Mas ya. Kaya film piye to? Enggak jaro Mas. Oh nek iki omongan aja mbok ingeti. Apa? Oh, cangkemmu melu keju. Ya ora. Nggih, lak nggih sami sehat to Mbak Elisa. Pengestunipun kula sehat wilujeng. Wilujeng. Selamet. Wilujeng selamet. Wilujeng kok wiluceng. Wilujeng. Wilujeng. Wilujeng selamet itu selamet. Artinya selamet. Iya. Ya. Nggih. Ya awake dhewe kudu iso sing iso memahami, memaklumi to, Gong. Lah iki mau cerita gegerke kanca kok. Perkara apa? Wah, lebaran 2026 iki Ngopo? lewat tol akeh keringanane. Kok keringanan? Jare entuk diskon tol ngono wae. Etuk diskon tarif tol nyok. Lah kowe ngaran ya diskon tol ngono kok. Sing mumune iki nganggo spasi ngono Wis, lho. Bagong rasa jak omong. Rasa jak omong. Mbak Elisa, bidal saking Ayodya jam pinten? Bidale saking Jojo jam kinten-kinten. Jam enem langkung seketek. Sik. Bidal saking Yogya kirang Langkung jam enem langkung seketek. Lah sing nyeketek sapa? Lebih sedikit. Oh alah. Setitik ora setetek. Langkung seketek. 6 lebih 20 berapa? Enem langkung loro doso. Alah. 6 langkung loro bloyo. Kalih dosa. Kali dosa. Ya kudu maklum Mas Gareng. Kedahipun memaklumi. Awit Mbak Elisa menika mboten asli saking Jawi. Oh, Ya ngono ya, Nduk ya. Nggih, leres. Saka ngendi? Leres atur panjenengan pade goreng. Gareng. Iki pancen goreng aku basah. Kaya rica-rica. Ingkang leres punika Pakde garangan. Goreng. Mbak Elisa. Nggih, anu nek kaya kula sak kanca ki ya wis tau kerep serawung dasare sing kulino mirsani YouTube mirsani panjenengan. Nggih. Ning mbok menawa ana sing durung paham Mbak Elisa ki basa Jawa nek pati plekatak kuwi jane asli saka ngendi lah. Mila monggo Mas Gareng. Tepung dhisik. Mbak Elisa kuwi asli saka ngendi? Derek ke gulang ke tepung. Tepang. Ke golang tepang ge lagi wano. Tepang iki digajul iki. Tepang ki ngene lho, Nduk. Ya. Tepang. Ke golang tepang. Nggih. Sedoyo mawon. Nami kula Elisa Orcarus Alaso. Oh. Sapa rek? Elisa Sabaraso, nggih, Pak. Kok Elisa dibraso piye to? Elisa Kaya gamelan dibraso. Mbak Elisa Orcarus Alaso. Alaso. Oh, kaya masjid jenenge. Apa? Al-Aqsa. Mbak Elisa Orcarus Alaso. Pangapunten menawi anggen kula katur panjenengan matur kalih panjenengan pleketo menika. Ten pecotot ngono wae, gampang pleketot. Maaf margi Bapak kula menika seko toli-toli. Seko toli-toli. Bapakmu saka? Seko toli-toli. Iki ya tunggale Bagong iki mau. Itu diskon iki mau nek ora dipedhot ngono lho. Saka toli-toli. Kale Ibu. Seko lambelu. Kaya tau kenal toli-toli aku. Ngopo to? Apa nate? Ya kenal wong kuwi sak paket tok. Sak paket apa? Toli kan sak paket. Aja jak omong Bagong aja jak omong. Wis tau ning kono toli-toli. Alah. Ngerti toli-toli. Lah wong nang ngetole kerep kok nang toli-toli nek. Oh, dadi Bedo gedenggonku. Gedenggonku. Ya kok fotonen ya. Kok sik to. Sing dikarepe gedhe nggonku mergo toli-toli itu wilayah mana? wilayah Sulawesi Tengah. Jembar
gede. Toli-toli Lambelu. Ngono ta, Nduk? J. Wilayah Sulawesi Tengah ngono. Sulawesi. Sulawesi Tengah. Kok Sulawesi? Jadi bapak saka Toli-toli, J. ibu saka Seko Lambelu. lho nek Mas Bagong niku bapake Kuningan, Heeh. mboke Tembogo. Anak-anak apa iki? Anak-anak teyeng. Ngono kok nesu. Wis anak-anak teyang hubungane apa? Kaya gamelan. Yo, Mbak Elisa. J, Bapak Ayu. Menika ujungipun Cek. Mbah Dono kalian Pak Priyatmo menika mengeti khitananipun Mas Arsa. Nggih. Wayahipun atau cucunya. Oh, ya. Panjenengan badhe mengucapkan menapa? Oh, nggih. Mendoakan menapa? J saderenge nggih derek mangayu bagya saged bunga mem amargi putunipun wayahipun sampun apa ya bahasa Jawanya? Sampun Dipun supetaken supit menika mugi-mugi saged dados anak engkang basa Jawa angel banget ya. Soleh lan saged paring kesuksesan benjang saged sukses lan membonggokan Alah. Malah bangkake wong tuwek. saged membonggokaken tiang sepuhipun. ya iso bungkuke sing tuwek ngono to. Nggih. Membanggakan, ora membonggokan. Nek ayo Ya, bahasa Jawa membonggokan apa? Saged bombong tiang sepuhipun. Bombong tiang sepuhipun. Nggih. Amin. Amin. Nggih, Mbak Elisa. Nggih, dawuh. Karena ini sudah disiapkan gamelan, monggo yo rengeng-rengeng sawetara. J. Kula tak nyuwun nek Mbak Elisa ki nek mung lagu-lagu sing sepele maneman suarane. ngoten Pas. Nggih, arepa basa Jawa niki ora cethone nek wis gelem nembang, wah suarane luar biasa. Jen. Hah, nek nyuwun Mbak Elisa aja sing enteng-entengan, kula nyuwun Pangkur Semarangan. Made in Sulawesi. J cobi ya, Nggih. pokoknya setetek mboko setetek. Alah. Menika pemanasan hari pertemu. Ngene wae lho, timbang kleru. Piye? Setitik mboko setitik. Aja setetek mboko setetek. Lah, yo. Suwe-suwe plempoken. Lah kok tembunge kok setetek mbok setetek hari pertama. Ya hari pertama kan ngapake. Ayo. Ya hari pertemu wayong-wayongon. Nggih. Wis. Oh alah malah senep dhewe aku. Monggo, yuk Pangkur Semarangan dimulai monggo Mbak Elisa. Monggo. Mingkar mingkurengang koro. Tepuk tangan kagem Mbak Elisa Bapak Ibu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula bombong sanget piantun wonten Wonogintun menika. Wonogiri. Kun niku Wonogiri ya Wonogiri kok Wonogintun. Ora usah mbok basake malah dadi Wonogintun lho kok. Wonogiri. Kowe nek tuku tiket mudik kuwi, tapi Wonogintun. Wah, enggak ada tulisannya. enggak bisa beda bukan kromonya gitu. Basa kromo. Mboten nek nama kota ora nganggo basa kromo. Oh iya, Wonogiri tetap Wonogiri. Luar biasa. Pemudiknya itu banyak sekali, luar kuto. Itu dari Jokorto, Medan, Ya wis pirang-pirang Kalimantan sukses sedoyo. Sukses. Karepmu ngono ya wis karepmu. Ayo, monggo. Agarono kerenan marti Yo, iki ngancik nggon gawat, aja diganggu. Arang-arang sing iso nek cengkok iki. Monggo Mbak Elisa, ayo. Kini
Ya wis buka 19. Apa buka 19? Apa? Apa sing buka? Lah wong lareke ngono ae. Buka ya ora oke-oke 19 kena kipas angin ora wuk-wuk. Buka ya sithik wae kok ngantek 19 ngono. Buka Ora. koyo. Ayo. Alhamdulillah. Sampun, Jek. Hop. Brol laire ceprot. Kuning. Mboke nangis gulung kuming. Apa? Kejambak. Bagong aja omong, aku wis muni to. Nek omongi mesti meleset. Monggo Mbak El. Apa-apa kok ora beneran. Sinukarto mreh gretarto bakertine ngelmu kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming haji Turi-turi putih. Luar biasa suarane Mbak Elisa. Nggih, menika sampun pangkur semarangan. Nadyan omongane ting pecotet ning nek nyuwara kok ya pas ya. Bang iso plek kaya PI Jawa asli. Lah nggih. Lho niku lho Mas. Nggih. Hebate budaya alat pemersatu bangsa ya ning kene iki. Ngeten. Nggih to Mbak Elisa. Nggih, leres, nggak ada batas. Sinten kemawon ingkang kepengin sinau menika saged. Nggih. Kuwi Nggih. Gong. Nggih. Mula contoh kaya Mbak Elisa, kita nganggo contoh nom-noman utawa Gen Z saiki, nggih ta. Aja isin karo budayane dhewe. Nah, Ngaten. Mbak Elisa, Nggih, dengan perkembangan budaya sekarang apa pendapat Mbak Elisa? perkembangan budaya sekarang Terutama wayang kulit. ini luar biasa karena sekarang sudah ada teknologi terutama untuk memancarkan secara streaming. Menika saged dipun tingali saking pundi kemawon sak Indonesia sak dunia menika Saking dunia. ya Ayo. dan luar biasanya semua bisa menikmati. Jadi kalau lebih gampang nek dulu harus menanggap wayang itu sekarang semua bisa dinikmati dengan paket data. Nah menika saged jadi pembelajaran untuk anak-anak didekatkan kepada nilai-nilai budaya terutama wayang kulit. Nah, mula gandeng ana harapan kanggo anak-anak
sing jenenge adab itu harus tetap dipegang Mas Gareng. Leres, Mas. Sing jenenge hiburan ku ya monggo tapi jangan meninggalkan adab, tata susila utawa sopan santun. Ije. Gitu. Engko yang nganti ketinggalan sopan santun utawa tata kramane bab nggon pewayangan ilang niku penghargaan saka UNESCO kuwi malah iso dicabut kembali. Merga ora jumbuh karo sing diangen-angen utawa nalika diwenehi penghargaan wayang sing adiluhung Mas Gareng. Leres Mas Bayu. Ning nek Wonogiri wah luar biasa. Wonogiri niku nek bab nggon budaya hebat Mbak Elisa. Cih, leres. Ini Apalagi mempunyai bupati himbauan untuk para penonton, sing kepareng wonten ngajeng dipun aturi lenggah sing wingking ora ketok Mas nggih, Gareng. monggo ingkang wonten ngajeng piyambak nggih, ingkang ngajengan saged wonten ngajengan saged lenggah. Ngajengan. Ngajengan. Saged lenggah nggih supados sik wingking saged mirsani ketingal. Monggo ingkang ngajeng Bapak-bapak katuran ingkang wonten lenggah. ngajengan sedaya. Ha wong anu kok Mas Gareng iki Lah, kathah sing kondur saka mudik saka Nggih. perantauan. Ije Mas, ije Mas. Mula sukses ana perantauan ora lali menyukseskan kota kelairane utawa kabupaten kelairane.